Selamat sore. Boleh masak nih. Kon masuk nih pite lo karo boy. Saking nih lebih kompor. Umur lagi 15 tahun. Iya. Nah, kalau salahnya jalur ngapura. Aja. Pinter. Yo mesti cewek akeh dhewe kompak iki. Iya. Besok jangan jadi Deli lagi ya. Dewe jauh dari lambi ngono. Jauh. Wis lak gatel gede koyo. Gerak lambi dhewe.
Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.